Ada dari sekolah kapal perak ya. Goyang mek ora, Sob. Kurang ajar anak itu. Sikap kan muter-muter. Sikap dhuwur. Lah kok begitu manuke. Anak itu kurang ajar. Kurang ajar. Ini kan sebagian dari atraksi toh. Lah kok aku munggah toh. Manuke. Tapi Lepu aja ning ngene ibu-ibu. Porono. Heeh. Mata prene dia gedang. Ayo.
Kowe gregene kok sok. Wong sing dimusuh kok latu-latu ae. Piye le? Jari piye? Ngawur. Lo ndak sopan malah pegang kang ngerono. Lah aku ngene contoh masong. Contoh wis dibenek. Iki tanggap nang ndi? Lah. Piye to kowe iki? Iki nang sapa? Alah. Piye to kowe iki? Kowe ora ora sing gawe iki. Alah yo roh no. Kowe ngerti peratarane apa? Alah roh. Ayo lho. Lah piye to? Yang ngomong. Lah roh. Iki kene daleme Pak sapa? Nah. Griyane Pak sinten? Loh. Kowe ngerti ora? Alah yo ngerti gak kene kok. Tek kok piye? Alah golek jeneng ta kowe ora eneng. Alah ora eneng. Jenenge ra enak. Aku roh. Ah, Pak Dito, iki to. Cium Uduk ya uduk. cium dulu dong. Iya, Pak Dito. Uduk. Loh, sing jeneng kuwi sing bener kuwi jenenge Bapak Narwi. Nggih ta? Bosok aneh. Lah kok iso bosok iki lho. Baik kleri. Sopo sing dudoi? Niki, Lah pitanggane apa uduk kok iso? lah kuwi rondo lho. Lah karo uduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sopo tuh si jawab salam tak dongakne. Pahalane tumpuk undung sama dunya sama akhirat. Amin. Sing ora jawab tak dongakne ndang peteng kabeh. Salam. Heeh. Nggih, ingkang kula hormati sedaya masyarakat Desa Pundi niki Bapak Ibu. Karasan. Hah? Ganggatane ngene iki wong ruwet. Desa Pundi. Karasan. Karasan. Nggih, Karasan kawasan barat. Heeh. Nggih, Bidungane. dalam menika saking Priok Harimau Tenggara. Harimau Tenggara. Matur sembah nuwun sampun ditimbali teng mriki. Tenggeranipun Bapak Narwi. Narwi, bener. Heeh, Narwi. Nah, nika piyantune. Nggih. Ingkang kula hormati sedaya masyarakat mriki, mugi-mugi kanthi lantaran ditanggap merek sapunika, sedaya nazaripun saking Pak Narwi sampun luar nggih. Sampun luar nggih. Sampun nggih. Dijabahi Gusti Allah. Amin. Kemudian ini muga-muga bar duwe gawe ini didongake rezekine barokah. Amin. Amin. Kene jero ngomka. Amin. Mugi-mugi Bapak Narwi diparingi rezeki kang lancar. Amin. Muga-muga barokah. Sik dulur karo Pak Wahyu. Wahyu Jembret. Lah padha. Uduk. Oh, ayo. Nah, ini tadi dapat himbauan. Heeh, piye? Mas Yusuf iki wektune dibagi dan tes. Betul. Niki Pak Narwi. Narwi. Ibuke Mbak Ida. Mbak Ini, Ida. Ya, Nah, nih lho. Dan. Ini kalau mial. Ayo. Siap. Ayo iki jungkir wale. Jungkir wale. Pak Narwi ben seneng. Yo. Kalau bisa kurang ajar. Tak potong sarana. Tidak jare. Ah.
ora sido atraksi. Iki padha di dagangan ya, Pak. Heeh. Salah takon nyekso. Ngapura, sudah kalah campur agak ya. Ini bujune kok mentok. Iya sob. Lah kok mau seni burung mana aku dikamuti. Oke, oke mana oke. Makasih Bu ya. Sehat selalu. Kena kok tunggu ya sob. Persiapan jaga kok.